Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Iwan Kumis bro. Nah jadi aku alhamdulillah segini wis entek iki persiapan. Aku mau jemput Mas Andra bro. Karena tadi setengah jam yang lalu wonge wis teko lepas Jombang cah. Alhamdulillah Mas Andra hari ini kesini untuk nego guys studio Burana FM kuwi cah. Yo guys studio Burana FM. Wonge ngebis karena uminya sama anaknya nggak ikut, tetap di Samarinda. Jadi wonge tilik Jombang itu 2 hari kalau nggak salah. Sesuk wis balik gitu. No makanya habis ini aku langsung mau jemput Mas Andra aja. Habis ini mau jemput Mas Andra di Caruban teman-teman. Ngonek langsung WA langsung tak jemput cah. Paling ning anu di ngarep anu. Masuk ngarep taman kota pisan ya? Yo taman kota tiba-tiba. Hari ini mbah ngocah aku bingung cara nang tamu ngene iki. Cara arti masakne jangan asem karo gorengno tahu tempe yo gak pantes. Sopo sing arep ngolah? Kok ya ini tamune arep teko kok lagi dicencang lho pite. Dawa cangkut dijak mangan ning gone Mbak Peter yae. Nah, apa ngene Mbak Noni gak apa-apa cah. Tuh. Engko tak ngajak Pak Adi Blotong nek wong iso. Ngono teman-teman aja. Jadi iki pertemuan pertama karo Mas Andra. Pak Sotik ya lagi pertemuan pertama cah. Jadi Mas Andra itu sing sering mampir neng live Pak Didi Kulot, sing sering mampir neng liveku itu Mas Andra. Alhamdulillah pada hari ini wonge menyempatkan untuk datang ke sini teman-teman. Alhamdulillah cah. Ono wis nek masalah mangan gampang kok golek njogo ae. Masalah sing bayari biasanya sing bayari tamune cah nek mangan ngono kuwi. Lah tak bayari ya ora pantes to. Ora pantes arep tak bayari kendaraan ngenyek kok dibayari Mas Andra cah. Di sini langsung engko paling teko setengah jaman lagi cah ketoke jam 2. Gak bar iki apa mbok bel tak bele dotong. Oh sik to ngenteni sik wong Enggak maksud iki sempat gak jam sak menit ngono lho. iso ketoke wong ngomong ngerani ndi lho Pak Haji. Dotong untune loro. Nah kuwi lho Pak Haji untune loro kuwi lho. Nyopir untune loro kok. Ket ngene kali si anu. Lha merah to ya wis. Enggak. Aku cukup deh. Plosone gulung to. Nah, kalau cah karo ngenteni Mas Andra, jane tak kon sarapan rene cah ternyata aku teko jam-jam setengah 10 ya Mas Iwan ngono. Kok kita cari makan siang aja oke ya ngono. Wes aku oke. Ono. Tapi niki wae derengnya. Cah, nanti nek wis jemput Mas Andra, aku langsung telepon Pak Sodik sama Pak Adi cah. Ono. Telepon Pak Sodik sama Pak Adi. Nah, Mas Andra. Sing loro dhewek nih Mbak Sri. Kene. Mriki, Mbak. Ya dingin tadi Mbak Ten tak pikir aku lho meruwong Mas merek. Tandur kok wong. Ki pertemuan pertama bos karo Mas Andra, Bos. Baru kali ini. Ndredeg ora iki? Ya tetep bos ya tetep gredeg lah. Ndredeg ya, bos ndredeg cah. Wong kene kuliner cuma jeneng tulisan tok. Mas Andra ngene. Ya saiki langsung tatap muka ya tetep. Langsung bertatap muka cah. Ono. Ayo video dilanjut nanti ya teman-teman. Nek wis Mas Andra wis teko, nanti ya langsung Pak Sotik tak hubungi. Soalnya dek iki wonge soalnya pas aku live wonge wis ngomong, besok insyaallah aku langsung merapat Mas Iwan ngono. Sambukan kalau go merhati. Nah, kulo cah. Jadi nanti nek wis teko langsung menghubungi Pak Sotik teman-teman. Ngono. Ya videonya dilanjut nanti ya teman-teman nek wis Mas Andra wis OTW, wis arep teko tak jemput yo. Nah, bro iki aku wis nang Matan, jadi ceritane iki aku arep ngeprank Pak Sodik, Bro. Ngono, nggih jan aku ngobrol-ngobrol ning warung. Soalnya nang live ndek bengi Mas Andra iku pinter, Mas Andra juga ngeprank. Mas Iwan sesuk akar moro rono ya, no, padahal gak. Pak Sodik wis sok peneng bro karo Mas Andra. Nah, iki engko sing takon macak Mas Andra lek bojoku cah. Ngono. Lek jenenge Lek Topa. Iki kan arep moro ning mahku. Arep juga motor sing pit sing abang. Kan ngene gak ning motor ben wirawiri lah Lek Topa enggak tak gonceng. Ngono. Karena ngomongnya Pak Sodik, nek aku bakal njiko Mas Andra jam setengah 10 pas ki sekarang jam 9. Wongnya posisinya Pak Sodik sekarang lagi di depan rumah
karo Ayadin. Ngono, dadi juga karena ngebrand Pak Sodik, wongnya kan saurunge urung tau ngerti lek kuwi to cah. Nyajane piye. Kita lihat reaksinya Pak Sodik. Engkau tuh lihat teman ngermu. Lihat teman ngermu. Ora aku jane sik. Piye tuh wong kae. Kok lucu nek kan lho. Ya sorry piyu. Nah, kita mau berangkat, kita mau Lelek apa gelem ora? apa? Lu kan jowo ora men. Alah, lek nek tekoni sampean jenenge Mas Andra Jabiyo kok Jombang wis. Gak usah diomongi, butuhe langsung digonceng. Kan madeg. Yo, setik salaman. Salaman lagi sapa? Iki saka Jombang. Wis pamit to lek. Dan Mas Andra kali sinten? Oh, yang lek ane bojoku kok. Terus kok ora apa gitu. Gak, ngomong. Ya tak ngomong sih ya. Tak rene. Nah, Bro, iki pundi mau lek tepa wae, Bu? Lek apa? Nggih. Mun kula tak mereka mawon. Oh, nek ndi lek topan ndelayan. Oh, tasik medal nggih, pun nek medal kula tosi mawon. Nah, iki jadi pas to yo. Oleh songon Jombang. Nah, nanti kita bakal ngeprank Pak Sodik ya. Kita bakal ngeprank Pak Sodik. Gimana keseruannya lanjut nanti yo. Nah, Bro, iki aku harap ngulon ya ngeprank Sodik aku, Bro. Ayo Mas Andra. Mas Andra. Jenengmu kok nganu ya, Lek? Sampe takon salaman karo koncoku ya. Salaman apa? Wis to, aku tak kenal nek jenengmu Mas Andra ae. Oke. Oke? Oke. Yo. langsung ya. Kita langsung akan menuju Nongo. Nanti Mas Andra biar salaman sama Pak Sodik ngono. Nek tekoki omahmu Samarinda. Samarinda. Betul. Wis lah ya, kita gas. Nah, Bro. Ini syarat teko ngene Pak Sodik, Bro. Kita bakal melihat reaksinya Pak Sodik setelah aku membonceng Mas Andra dari Jombang. Samarinda bar mudik, Bro. Samarinda mudik Jombang. Apakah Pak Sodik ada? Uji. Nek tekoni jenenge Mas Andra ngono ya. Dari Samarinda. Samarinda. Ini teko. Met. Ini Mas, Mas. Tuh aneh oleh. Jemput Mas Andra. Ya Mas. Bet Pak Sodik. Nah. Yes. Nah, lega Mas. Kene bisa mana? Lega. Apa ngopi ning arep kuwi? Mak Mas Andra apa ngopi ora ngopi kok wong kok. Ngapa? Jarang, Pak. Jarak ngopi. Alhamdulillah. Ngopi mau. Mboten, Mas Andra gak tau ngopi arang Adik. Nah, alhamdulillah Sampe Bro. jam piro kok ngono? Kau Jombang jam berapa? Jam 8:30, setengah 8 ya? Setengah 8-an. 60-an. Setengah 8-an, Bro. Alhamdulillah. Ya aku bayangane nek ning fotone koyo ngono kae. Lah bos oleh-oleh dari Mas Andra. Apa iki? Jenang Jombang. Oke, terima kasih. Jenang Jombang. Aku jak kerja. Lho kon ngejak kerja iki lho. Kok bar kita ajak ngene anu. Pak Dio. Ngajak ngene Pak Didi bar iki. Ngajak ngene Pak Didi, engko bar kita hubungi nah makan siang toh. Makan Bos tak siang. omongi ae. Piye? Saya tak packing sik dulu aku. Oh, wong budal jam piro? Aku bingung ya. Eh? Budal. Jadi gua bunyi di rumah ora wong. Pak Didi ya? Neng omah. Oh, kali angen neng omah. Ya, Bro. Yus ngene iki Mas, kena Warjo. Isine nyantet kok iki. Eh? Isine wong lantung.
Ya kok pas cincok kae. Oke kok di. Ya. Bos gak sangka, gak gampang kok. Coba bro, nah, ini Mas Andrea membawa oleh. Apa? Gawane kur piro kan? 6 orang. Mas Andrea kur 6. Jeneng Kelawang Muda. Jadi nek pengen rono dici dihubungi. Wonge nang omah ora, kadang-kadang kan kerja deh. Ning omah ketoke. Aja muni ketoke wong kae siluman ngerti-ngerti ya prut. Yo, lah yo tak jak rono sik pengen nganu pengen ngerti ngene Mbak Rin, warung Mbak Rin tengah alam. Lore. Wes ngene iki mah ning kena ngerjo iki wis alah situasine ya wis ngene iki. Keadaannya ya seperti ini. Kadane warung buka kaya ngono kuwi. Warung aja jepuk Bro Bos. Ora ning modele rene. Modele golek-golek iki. Ana wolung sasi lho Pak, satu benek sarap jepit. Nah lho. Jadi berbayu ku meninggal to, meninggal. Nang kono yo niki wis lara begitu ning kono wis tambah jadi. Iki lumayan wis kena ade ngacak ngajam lumayan. Kadung ngacak diri iki sepit. Iki kula datang ngene. Jadi 56, papan 56 iki jepit. Ya terus dokter ngomong kan operasi aku gak lagi. Kon operasi tapi Terus tak digoreng butuh rokok. Butuh rokok piye murah di rokok. ayo lanjut saiki Mas. Anu ini jadi gune ini. Engko tak rene, tak rene. Iki lho juga nggo tas juga nggo apa Mas Adrai? Wis kok nyawanten tok ngene iki lho. Bicara salah. Aku mau melanjutkan perjalanan lagi. Mas Andra adalah SKC cabang Solo, teman. SKC cabang Jombang, teman-teman. Ya, cepat ya. Dadah. Ya, siap. Ya, teman-teman, terima kasih ya sudah menonton vlog. Saya takane sik ya, bentar. Maju. Malah mlithuki Pak Sodik. Ayo, Pak Sodik ngingeti ya kok ya sudah patang rasane. Secara langsung lanjut ya teman-teman. Lanjut. Untuk pulang ya teman-teman, terima kasih. Sudah menonton vlog dari Wan Kumis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.